majoglo madeg alon sing bojo loro ora iso sandal japit rupane abang barang nyepit regane larang dikelolodeh jaluk diweno kabeh biasanya kan kalau berada gak nyekel gini biasanya ngeduknya tak ada botolan teh aku seiling kurang tak botol lah orang tak bakul lu kok iso piye memang aku pesen aku lah tak galak ya tak galak aku lho legen yo awet yo panggah ngono ae rupane ya ora tuwek-tuwek iya lha jenengan kok ojekan piro to Mas blas blas lho aku bodoni berdosa gak suka aku ayo aku gak suka kalau dibodoni nah kalau alah sudah berdege kok akan bangun melihat berdege lo kok berdege dong Mas berdege wedang ngegek teh ngegek anak ya ngegek apa itu nah iya kok ya ya matur suwun rek-rek sekalian napa mau awan dan sesedeman sedeman mudah-mudahan dan orang-orang ambiar ambiar capit rupanya abang barangkot capit regane lah nanti tumbas loh jenengan kita ini seboleh nih gue kono rasa gue sih nyepik-nyepik lah iya ini tak air ya lah iya betul kan hitam rupanya gue hitam rupanya gue sekali sekali terakhir aku sekali tarian iya alhamdulillah kalau diaturi ini kalau sampun saat ini gantos pemuda oh pemuda kan ini suke pemuda kita ayo masih silakan yes or no engkang nyuwun Sidoronda ayo pergi tak
makasih loh Mas. Ayo monggo. Ayo saiki kadang-kadang kanca-kanca nganten. Ayo, kowe nyanyi. Kayak biasa orang nyanyi gini deh. Kesel. Kesel apa kowe mau ning kono ra mendaran kok. Kesel iku lho. Oh. Monggo ayo Mas Asih kanca-kanten. Pripun? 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 Ya pripun Mas, pripun? Enggak omongan nang ngono berarti. Niki pas mawon. Ayo Mas. Ayo aduh pesonaku tuh mencorong sama kene lho Mas. Mas. Pak Babi, nah niku gitu rawuh saking Bapak Babi. Nggih Pak Babi niki masih ayo masih. Waduh pesonamu ku menggugah. Oke, alhamdulillah. Niki Pak Babi setempat ugi ngesake Madiun Ngawi. Iya Mas. Loh, mangga situ-situ dong. Iya. Oh iya iya. Gempa ono Mas. Ono rindu. Zuzu. Pripun? Iya. Iki piye stane? Pak Babi nyuwun Madiun Ngawi. Oh iya wes, iki wes kanggo Mbak Uci mawon. Bukan kali Mbak Uci. Ya, Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Jadi karo apa? Ya dirimu lah, lho kon wis doyong-doyong. Ayo Mas Madiun Ngawi sama sing gelem maju tak sawer. Kata-kata Uci bener ya wis jauh. Aku kuwatir iki lho jeru mana iki yo. Rasane lelah kok. Iya. Jundung mah. Oh ngono. Iya. Monggo diaturi wonten Madiun Ngawi kunci saking nyangkir wonten saking Bapak Babi di tempat matur sembah nuwun. Ugi saking kawasan Polsek ugi Koramil Jepon matur ke Sugeng Rawuh. Sugeng Palenggahan kali sekeco. Mandi
Nggih, sampun nggih Pak Berkin. Sampun. Oke, terima kasih. Matur suwun nggih. Saking kadang kula nembe sampika bila kurang wonten halal nawa jenenge aman. Oh ya munggah rene, monggo. Nempel terima kasih Uci, ini Ci. Nah, sing grino-grino ayo rene. Nah. Iki jangan seket tewa. Mas sudah mana iki? Mas Sangor. Payahe sing nom-noman ya, Ndra. Bar iki didoronggo Mas. Mas Nur siap. Nggih iki teman-teman. Nggih. Ada kata dari duet kanca-kanca pripun? Joget kok tak sawerju. Joget tak sawerju. Enggak bener apa-apa. Nggih, monggo. Wis munggah ora apa-apa. Nomor siji Elemo Rencani janji Kowe teko larani Usahaku wis ra kurang Kematiku wis pola